Kebo Kicak Karang Kejambon. Cerita ini mungkin tak asing di telinga masyarakat Jombang, teman-teman. Nah, di video kali ini saya tidak akan mengulas panjang cerita yang oleh sebagian masyarakat dianggap legenda maupun asal-usul sejarah di Jombang ini, teman-teman. Namun, saya akan mengajak teman-teman mengunjungi beberapa tempat yang konon diyakini sebagai tempat yang pernah menjadi persinggahan Kebo Kicak. Sedikit saja cerita, teman-teman. Kebo Kicak sendiri konon merupakan pendekar yang sakti mandraguna. Tanah kelahirannya ada di Karangkejambon, yang kini kita kenal sebagai Desa Dapur Kejambon di Kecamatan Jombang. Menurut cerita yang saya dapat, Kebo Kicak ini memiliki nama asli Joko Tulus. Dia adalah putra dari salah satu temenggung kerajaan Majapahit dengan ibunya bernama Pandan Manuri. Saya sempat mendatangi makam ibunda Kebo Kicak ini di Desa Dapur Kejambon, teman-teman, yang juga menjadi tanah kelahiran Kebo Kicak ini. Di situ saya melihat makam ibunda Kebo Kicak yang tertulis Mbah Putri. Lalu di sebelahnya adalah makam Mbah Pranggang, eyang dari Kebo Kicak. Kemudian salah seorang abdi dalam bernama Mbah Podot. Juru kunci makam bernama Mbah Syukur menceritakan adanya kisah Kebo Kicak yang pernah berkelahi dengan Tumenggung Surontanu. Keduanya sama-sama sakti. Tak ada yang menang dan tak ada pula yang kalah. Keduanya menghilang bak ditelan bumi. Hingga saat ini, tak ada yang tahu keberadaan maupun makam yang sebenarnya, teman-teman. Nguri Kebo Kicak teng ajeng mriki. Nggih. Lek Kebo Kicake mboten wonten, teman. Mboten wonten, ilang musnah kalih Mahesa Jenar. Tapi asline mriki, Mbah, nggih. Kebo Kicak. Kebo Kicake niku. Nggih, asli nggih mriki. Riyen niku ceritane Kebo Kicak niku ya napa sih, Mbah? Semer putrane Temenggung saking Majapahit. Putrane Temenggung Majapahit. Nggih. Nah, niku sami-sami kalih Surontanu niku. Putrane Temenggung. Saged kok saged nganu tinggal teng mriki niku. Gurune tunggal guru, dadi gurune kalih Kebo Kicak mboten patek seneng, dadi didu. Oh. Gampangane didu. Nggih, dadi sampyu ilang ten daerah ler. Daerah ler. Pundi, Pak, niku, Pak? Ngene Ropo Majenang ler kula nggih mboten. Ropo Majenang. Majenang pundi? Nek Majenang asline nggih nggih tengah mriko. Nggih. Kula sering medal mriki. Pak, lha nek sing teng mriki niku ibuke kalih sinten niku enten jejer tiga nggih. Sekawan gangsa tengah. Setunggale abdine. Abdine. Nggih, abdine Mbah Pranggang. Mbah Pranggang niku mbahe. Nggih, eyange Kebo Kicak. Eyange Kebo Kicak. Nggih. Nggih, nggih. Saya kemudian menuju pagar antara Gor Merdeka dan Stadion Jombang, teman-teman. Sumber lain menyebutkan pagar inilah dahulu menjadi salah satu jalan yang kerap dilalui oleh Kebo Kicak menuju salah satu gurunya Kiai Sumoyono yang ada di wilayah selatan Jombang. Lalu kemudian juga ke sebuah sendang yang kini kita kenal dengan sebutan Balong Biru di Kecamatan Diwek. Konon ada yang meyakini pagar ini selalu roboh jika tak diberi pintu tembusan antara gor dan stadion. Namun, tak banyak orang yang tahu mengenai cerita ini. Saya pun mencoba melihat ke lokasi pagar ini. Saya masuk ke lokasi gor melalui pintu gerbang depan. Ada banyak pohon mauni di belakangnya, teman-teman. Jika saya lihat, sepertinya area kebun belakang gor ini jarang sekali dijamah orang, teman-teman. Sedikit ngeri juga yang saya rasakan. Tapi, saya penasaran dengan pintu yang dahulu ada di pagar paling belakang ini. Oh. Nah, inilah pagarnya, teman-teman. Kini, pagar ini telah ditutup karena pintunya sudah dipindah ke depan, persis di sisi barat gedung gor itu. Bekas pintu yang belakang tembusan pagar ini stadion teman-teman. Nah, ini dulu awalnya pintunya di sini katanya ya, ceritanya. Nah, itu kan ada pintu. Kita ke sana. Nah, ini pintu. Dulu awalnya pintunya di sini. Namun diyakini jika tak diberi pintu, pagar yang membatasi antara gor dan Stadion Jombang ini akan roboh. Sebab konon di situ merupakan jalan atau jalur yang selalu dilewati oleh Kebo Kicak, teman-teman. Dan kejadian pagar roboh ini konon sudah beberapa kali terjadi. Nah, itulah sedikit cerita Kebo Kicak Karangkejambon. Jangan lupa ikuti terus, like dan subscribe Cerita Rakyat Jombang. Nantikan terus cerita rakyat yang lain. Terima kasih sudah menonton.